sinden kuwi petetan saupama. Saben sak nembang gen ketok seger disawang ya karo guyu. Nah, saben sak nembang guyu. Nggih. Ayo. Kula nggih seneng guyu kok. Ya wedan kok ya. Ayo, ibadah. Saking prawinase. Stop. Guyu sik. Nah, mesem. Nah, ya ngopo ngelirik aku masamu ayu-ayu dhewe. Ya ayu dhewe jarengan ayu dhewe. Ah, ayune nek dhewe. Lah dalah. Nano. Iya. Piye? Nggih. Sak ora apal siji ya. Nggih, sik. Mboten nek kula gur piye kahane bengi iki ngono kok. Ya. Wong nek lecet ya ngono. Ayo. Ngelingana wong urip ning donya. Hop. Langsung saut Mbak Dita. Ayo. Bebasan mampir ngambe. Kaya ditawi gandeng apal tak tambahi 50 Dit. Terima kasih. Ngono kuwi lho, Nduk. Ngono kuwi nyambut gawe. Lah, genah ya ta. Untuk Mbah Putri kuwi. Kok Mbah Putri. Aku Iya, Pak. men. Tutuke. Ayo. Tutukne jatahku sentek. Ora, ayo. Masih ada. Nanti masih ada lagi. Iya. Oke. Jajal sik. Gah. Salatkan Karo jiune ada. maji. Ayo. Salatkan limang waktu. Kudu tansah dipun lampahi. Hop, disaut. Ayo. Iku cagak agama pakar tikang luhur. Hop, ganti Eka. Rapal balik 50. Wong itu mau 50 kok balik 50. Aku ora entuk apa-apa yenan kowe. Wis to, aja ngantek. Ora nek bakale kowe entuk wis to. Ayo. Pak Rianto. Ngalah. Apa wae jeluki. Ayo, tutuke. Ngedoh. Ngedoh kan tumindak. Nggih, kok mesti. Ayo. Lah nggih. Ngedoh kentu mindak mungkar. Neno. Ayo. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Yuk, nonane, yuk kan? Bejo donya akhirat. Yuk, digarap langgap sik. Gumbak celuk saka Mbak Dita Intawati. Monggo, ayo Mbak. Yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake padha sumangga wayahe sembayang ngadepi wancine Yo, kelarek. gawe pangeran soleh dadi agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah.
Ae